Bismillahirrahmanirrahim. Wa utawi mukhasis ail mukhasisu tegese perkara kang naksis lil ami maring am iku kismani rong panduman. Aduma utawi salah sijine kismani iku mutasilun kang mutasil aima tegese perkara layas takilu kang ora ndeweni apa ma binafsi kelawan awak dhewe ni ma minal lafzi saking lafat bi ayu korina kelawan yen to barengi apa ma al ama ing lafat am wa utawi mutasil iku khamsatun ana 5 ahadua utawi salah sijine khamsah iku alistisna istisna bi makna siwati kelawan makna segot istisna wa utawi istisna ail istisna tegese istisna nafsuhu ya awak dhewe ni istisna iku ikhrajun ngetokaken min mutaaddidin saking perkara kang wewilangan binawi illa ngetokaken kelawan sepadani lafat illa min adawatil ikhraji nyatane pira-pira adat istisna adat ngetokaken wat'an ing dalem asal sumele ka khalaqai lafat khala wa adalan adawasi walan siwa waqian hale kang tumiba apa zalikal ikhraju mengkono-mengkono ngetokaken ma'al mukhraji ing dalem sartane perkara kang den tokaken apa minhu saking al metu min mutakalimin saking wong kang guneman tumiba min mutakalimin saking wong kang guneman wahidin kang siji fil asa ing dalem kaul asa wa kilalan den aturaken la yustaratu ora den syarataken apa wukuuhu tumibane zalikal ikhraj min wahidin saking wong siji fa qaulul qaili mongko utawi pengucape wong kang ngucap rupane ila zaidan akiba qali ghairihi ing dalem sawuse pengucape liyane qail rupane jaa ar-rijalu iku istisna alasane ing atase qaul kang kaping pindho lawun tur iku nganggur alal awali ing atase qaul kang awal waliyadzalan krana iki lawun lauqala lamun ngucap sapa qail li iku tetep keduwe ingsun alaika melarat ing atase sira mi'atun utawi 100 faqala nuli ngucap sapa mukhatab lahu maring qail illa dirhaman angin sak dirham layakunu ora ono walihadza lau qala layakunu mongko ora ono sapa mukhatab iku mukiron wong kang ngakoni bisain kelawan suwi-wiji fil asahi ing dalem kaul asa bukan berarti dia punya hutang naam yo layakun mukiron lauqala lamun dawuh sapa nabi Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dawuh ila dhimmiya akiban nuzuli qauli ing dalem sause temurune dawuh Gusti Allah taala halimulur sapa Allah rupane dawuh faktulu matenono sira kabeh al musyrikin pira-pira musyrik kana mongko ana apa kaulun nabi ku istisna qatan kelawan mesti liyanau krana temesune Kanjeng Nabi ku mubalighun wong kang nekaaken anillahi saking Allah wa ilam yakun senajan ora ana apa dzalika mengkono-mengkono kaulun nabi iku Qur'an wa yajibulan wajib ayustaratu tegese den syarataken apa ittisaluhu mutasile to sambunge istisna ail istisna'i tegese istisna bimakna siwati kelawan makna siwat istisna sambung bil mustasna kelawan perkara kang den jabani apa minhu saking al adatan ing dalem pengadatane fil asa ing dalem qaul asa fala yadurru mongko ora mbayani apa infisaluhu pisahe istisna binahwi tanafusin kelawan sepadane ambekan au sualin utawa watu fa inin fasola mongko lamun pisah apa istisna bi ghairi dzalika kelawan liyane mengkono-mengkono tanafus au sual kana mongko ana apa istisna iku laguan nganggur wakilalan den aturaken ya juzu wenang apa infisaluhu pisahe istisna ila syahrin tumeka maring sawulan wakilalan den aturaken ila sanatin tumeka maring setahun wakilalan den aturaken abadan ing dalem selawase wakilalan den aturaken ghairu dzalika liyane mengkono-mengkono syahrin lakhirihi wala budalan ora ana semuge iku maujud min niatil istisna'i saking niat istisna saking niat istisna qoblal faraghi ing dalem sadurunge rampung minal mustasna minhu saking mustasna minhu
Amal istisna wanapun utawi istisna bimakna sighatihi kelawan makna sighat istisna fil mungqati ing dalem istisna mungqate wa utawi mungqate iku ma istisna layakunu kang ora ana apa al mustasna perkara kang den jabakaken fi ing dalem ma ora ana iku ba'dul mustasna minhu setengahe mustasna minhu. Aksal mutasili hale dadi suwalike istisna mutasil asabiki kang dingin al munsorifi kang dadi mengo ilaihi maring mutasil apa al ismu aran indal itlaqi ing dalem nalikane mutlak. Nawuma sepadane lafat mafid dari ora ana iku tetep ing dalem oma insanun utawi menungso illal himaru angin himar. Famajazun mongko majaz amal fil mungqati famajazun mongko iku majaz fihi ing dalem mungqati fil asahi ing dalem qaul asa litabadurihi krana enggal-enggale istisna fil mutasili ing dalem mutasil fi ila dzihni maring ati. Wakilalan den aturaken hakikatun iku hakikat fihi ing dalem mungqati kal mutasili halimadani mutasil fayakunu mongko ana apa istisna iku mustarokan kang den sekutuaken lafdzian kang bangsa lafat bainahuma ing dalem antarane mutasil lan mungqati wa yuhadulan den planggeri apa istisna bil mukhalafati kelawan nulayani binahwi ila kelawan sepadani ila bi ghairi ikhrajin kelawan liyane ngetokaken wakilalan den aturaken mutawatiun iku mutawati ai maudhuun tegese kang den selehaken lil qadri keduwe kira-kira al mustaroki kang den sekutuaken bainahuma ing dalem antarane mungqati mutasil ail mukhalafatu tegese nulayani binawi ila kelawan sepadani ila hadron krana ngedoi minal istiraki saking istirok wal majazilan majaz. Wakilalan dan aturaken bil waqfi kelawan mauquf aila nadri tegese ora weruh sapa kita ahwa ana ta utawi istisna iku hakikatun hakikat fi ma ing dalem mungqati mutasil am fi ahadima utawa ing dalem salah sijine mungqati mutasil am fil qadri ana ta utawa ing dalem kira-kira al mustaraki kang den sekutuaken bainahuma ing dalem antarane muttasil munfasil wala yu'addulan ora den anggap apa al mungqati minal mukhassisati saking pira-pira perkara kang naksis wa tarji utawi ngunggulaken iku min ziyadati saking tambane ingsun. Walam makanalan ing dalem semangsani ana iku fil kalami ing dalem kalam al istisnai kang bangsa istisna apa syibhut tanakudi serupa perlawanan haitsu yadkhulu ing dalem sekirane manjing apa al mustasna fil mustasna minhu manjing ing dalem mustasna minhu sumayung fanuli den nafeaken apa mustasna wa kanalan ana apa zalika mengkono syibhut tanakut apa dzalika mengkono-mengkono sibutan aku iku adharo luwe pertolo fil adadi ing dalem wilangan linususiyatihi krana pertelani adat fi ahadihi ing dalem pira-pira ijen-ijene adat dafa'u nolak lamakana dafa'u nolak sapa ulama zalika ing mengkono-mengkono syibhut tanakut fihi ing dalem adat bima kelawan perkara zakar tuh kang nutur sapa ingsun ing ma biqauli kelawan pengucap ingsun wal asa utawi qaul asa iku anal murada temen sune kang den karepaken bi asyrah kelawan asyrah fi qaulika ing dalem pengucap sira rupani li zaidin iku manfaat kedue zaid alaya melarat ing antase ingsun asyratun utawi 10 ila salasatan angin telu al asyratu iku 10 anal murad bil bi asra iku al asyratu 10 bi tibaril ahadi kelawan milang-milang ijen-ijen jami'iha ya sekabehane ahad summa ukhrijat nuli den toaken apa salah satun telu bi qaulika kelawan pengucap sira illa salasa rupane illa salasa summa usnidan nuli den sendhekaken apa li zaidin alayya ilal baki maring sekerine wa ya utawi baki iku sabatun 7 takdiron ing dalem kira-kirane wa ing kana senajan ana apa al isnadu nyandaraken qablahu ing dalem sadurunge ikhraju salasa qabla ikhraji salasati tegese ing dalem sadurunge ngetokaken telu iku zikron
tinutur ai lafdzon tegese ing dalem lafate fakanahu mongko kaya-kaya temen sune kelakuan iku kala ngucap sapa mukir lahu iku manfaat kedue Zaid alaya melarat ing atase ingsun albagi utawi kang keri min asyratin saking 10 ukhriju kang ngetokaken sapa ingsun minha saking asyrah salasatan ing telu walaisalan ora ana iku fi hadza ing dalem iki lahu alayyal baqi iku fi hadza ing dalem iki lahu alayyal baqi ila isbatun angin isbat wala nafialan ora ana nafi iku maujud aslan kelawan babar pisan falatana kudo mongko ora ana perlawanan iku maujud wakilalan den aturaken al muradu utawi kang den karepaken bi asratin kelawan 10 fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono lahu alayya al baqi min asyrah iku sabatun pitu wa qaluhu ta'i pengucapi mukir lupane ila salasa iku korinatun korenah lidzalika maring mengkono-mengkono sabah bayanat kang jenengaken apa korenah iradatal juz'i bayanat kang mertelakaken apa korenah iradatal juz'i ing ngarepaken juz bismil kulli kelawan arane sekabehane majazan kelawan anggit majaz wakilalan den aturaken mana asra ila salasa utawi maknane asra ila salasa iku bi iza ismaini kelawan bebenerane aran loro mufradin rupane mufrad huwa kang utawi mufrad iku sabatun pitu wa murakabun lan murakab huwa kang utawi murakab iku asratun 10 ila salasa angin telu wala nafialan ora ana nafi ku maujud aidon halimale alal qaula ini ing atase qaul loro fala tanakudo mongko ora ana tanakut iku maujud wa wajhutasi awali utawi wajah nyoheaken awal iku anafihi temen sune iku tetep ing dalem awal taufiatan ana nuhoni bima kelawan perkara maro kang wis liwat apa ma min annal istisna anyatane temen sune istisna iku ikhrajun ngetoaken bi khilafisani kelawan bedani kaul kang kaping pindho wasalisi lan kang kaping telu wala yasiulan ora sa apa istisna mustaghrikun kang ngentekaken biaya stagriko kelawan yen to ngentekaken apa al mustasna minhu ing mustasna minhu falau qala mongko lamun ngucap sapa wong lahu iku manfaat kedue Zaid alaya melarat ing atase ingsun asratun utawi 10 ila asratan angin 10 lazimahu mongko wajib ing wong apa asratun 10 wal asa utawi kaul asa iku sihatus tisnail aktsari sahen jabaaken perkara kang luwih akeh minal baqi tinimbang sekerine naulahu sepadane lafat lahu iku tetep kedue Zaid alaya ing atase ingsun asratun utawi 10 ilatis atan angin 9 wastisnail musawi lan sah jabaaken perkara kang madani naulahu iku kedue Zaid asratun utawi 10 ila khamsatan angin 5 wastisnail akdilan sah jabaaken puluhan asohihi kang wutuh naulahu iku kedue Zaid mi'atun utawi 100 ila asratan angin 10 wakilalan den aturaken layasi ora sah apa istisna fil aktsari ing dalem perkara kang luwih akeh wakilalan den aturaken layasi ora sah apa istisna fi ing dalam aksar ingkang lamun ana apa la ada wilangan fil mustasna ing dalam mustasna wal mustasna minhu lan mustasna minhu iku sorihan pertelo nahuma sepadane contoh maro kang wis liwat apa ma asroh tisahwi bi khilafi ghairi kelawan bedani liyane soreh nauhud ngalapo sira adarohima ing pira-pira dirham ila zuyufa angin palsu wa ya utawi zuyuf iku aktsaru luwe akeh wakilalan den aturaken layasi rasa apa istisna fil musawi ing dalem perkara kang madani aidon halimali wakilalan den aturaken layasi rasa apa istisna fil akdi ing dalem puluhan asohihi kang utuh wala utawi kala aso iku analistisna temen sun istisna minan nafi saking nafi iku isbatun isbat wa bil aksilan kelawan suwalike wakilalan den aturaken la ora balil mustasna bali utawi mustasna min haitsul hukmu saking arah utawi hukum iku maujud iku maskutun kang den nengi apa anhu hukum
Wa utawi kil iku mangkulun kang den nukil anil Hanafiyati saking ulama bangsa Hanafiyah. Fanah makoma mongko utawi sepadan lafat makoma orang ngadeg sapa ahadun wong suci ila zaidun angin Zaid wa komalan ngadeg sapa al kaum ila zaidan angin Zaid iku ya dulu nuduhaken apa awalu kang kawitan makoma ala isbatil qiyami ing atase netepaken ngadeg li zaidin kedue Zaid wasani lan kang kaping pindho wakoma nuduhaken ala nafi ing atase nafeaken qiyam anhu saking Zaid min haitsul qiyamu saking arah-arah utawi ngadeg iku maujud wa adamu lan ora anane qiyam wayam bani lan dadi kajenengaken apa al khilafu persulayan ala annal mustasna ing atase temen sune mustasna min haitsul hukmu saking arah utawi hukum iku maujud iku mukhrajun kang den jabaaken minal mahkumi saking perkara kang den hukumi apa bihi al faidhulu mongko manjing apa mustasna fi naqidihi ing dalem suwalie mahkum beh ing dalem suwalie mahkum beh min qiyamin nyatani ngadeg au adami utawa ora anane qiyam masalan kelawan umpamane au mukhrajun utawa den jabaaken minal hukmi saking hukum faidhulu mongko manjing apa mustasna fi naqidihi ing dalem suwalie hukum aila hukma tegese ora ana hukum iku maujud idzil qaidatu krana utawi qaidah iku anama temen suni perkara kharaja kang metu apa min syai'in saking suwiji-wiji iku dakhala manjing apa ma fi nakidi ing dalem suwali syek wa ja'alu lan dadiaken sapa ulama al isbata ing isbat fi kalimat tauhid ing dalem kalimat tauhid bi urfi syar'i kelawan urfi syara wa fil istisna ilan ing dalem istisna al mufarraghi kang mufarrag nahwu majaa sepadan lafat majaa ora teka sapa ila zaidun angin Zaid dadiaken isbat bila urfi kelawan uruf al ami kang am wal istisnaatu ta'i pira-pira istisna al muta'addidatu kang wewilangan iku inta'atofat lamun atof-atofan apa istisnaat lamun atof-atofan apa istisna fa ya mongko utawi istisna iku aidatun kang bali lil mustasna minhu maring mustasna minhu li ta'adzuri audikulin krana dadi angele baline saben-saben siji minha saking istisnaat ilama maring perkara yalihi kang ngiring-ngiringi apa kulun ing ma sebelumnya biwujudil atifi kelawan anane perkara kang atofaken anane huruf atof naulahu sepadane lafat lahu iku tetep kedue Zaid alaya ing atase ingsun asratun utawi 10 ila arba'atan angin 4 wa ila salasatan lan angin 3 wa ila sanaini lan angin 2 fa yalzamuhu mongko wajib ing wong apa wahidun siji fakot hale bloko wa naulahu lan sepadane lahu iku tetep kedue Zaid alaya ngarat ing atase ingsun asratun utawi 10 ila asyratan angin 10 wa ila salasatan angin 3 wa ila sanain lan angin 2 fa'al zamuhu mongko wajib ing wong apa asyratu 10 lil istighraqi krana ngentekaken wa ila lamun ora ta'atofat ay wa illam ta'atofa ay wa illam ta'atof tegese lamun ora atof-atofan apa istisna lamun ora atof-atofan apa istisna fakulun mongko utawi saben-saben siji min akhiriha saking akhir istisna wa baki kulin lan sekerine saben-saben siji min bagiha saking sekerine istisna iku aidun kang bali 5 maring perkara yalihi kang ngiring-iringi apa kulun ing malam yastagrihu ing dalem selagine ora ngentekaken apa mustasna ing mustasna minhu ing dalam selagine orang ngentekaken apa mustasna ing mustasna minhu naulahu sepadane lafat lahu iku tetep kedue Zaid asratun utawi 10 ila khamsatan angin 5 wa illa arba'atan angin 4 ila salasatan angin 3 fa yalzamuhu mongko wajib ing wong apa sitatun 6 fa inistagraka mongko lamun ngentekaken apa kuluma saben-saben istisna yalihi kang ngiring-iringi apa kulun ing kang ngiring-iringi apa kulun ing ma batola mongko batal apa al kullu sekabehane awis tauraka utawa ngentekaken apa ghairul awali liyane kang kawitan naulahu sepadan lafat lahu iku duwe Zaid alaya ing atase ingsun asratun utawi 10 ila sanaini angin 2 ila salasa angin 3 ila arba'atan angin 4 ada mongko bali apa al kullu saben-saben siji apa al kullu sekabehane lil mustasna minhu maring mustasna minhu fa yalzamuhu mongko wajib ing wong apa wahidun siji faqat hale bloko awil awalu utawa ngentekaken apa istisna kang kawitan
utawa ngentekaken apa istisna kang kawitan fakot alif bloko naulahu sepadane lafat lahu iku tetep kedue zaid asratun utawi 10 ila asratan angin 10 ila arbatan ing papat fakila mongko den aturaken yalzamu wajib ing wong apa asratun 10 libutlanil awali krana batali istisna kang kawitan ila asratan listighraqihi krana ngentekakene awal wasani lan batali istisna kang kaping pindho ila arbatan tabaan krana anut wakila lan den aturaken arbaatun yalzamuhu apa arbaatun papat iktibaron krana milang-milang listisna isani maring jabaakene lafat kang kaping pindho minal awali saking istisna kang kawitan wa huwa utawi kil iku al muafiqu kang naca kilil asahi maring asah fitolaki ing dalem tolak wa qala lan dawuh sapa ibnu sobak wa ghairuhu lan liyane imam ibnu sobak innahu temen sunikil iku al aqiyasu kang luwih naca kikias iku al aqiyasu kang luwih naca kikias wa kilalan den aturaken sitatun ayal zamuhu apa sitatun 6 iktibaron krana milang-milang lisani maring kang kaping pindho dunal awali dudu istisna kang kawitan wal asa utawi kaul asa iku anahu temen suni istisna ail istisna tegese istisna iku yaudu bali apa istisna lil mutaatifati maring pira-pira lafat kang atof-atofan ailikulin tegese maring saben-saben siji minha saking mutaatifat haitsu yasluhu ing dalem sekirane patut apa istisna lahu maring kulun liyanahu krana temen suni aut iku adzahiru kang bertelo biqaidin kelawan qaid situhu kang nambahi sapa ingsun ing qaid biqauli kelawan pengucap ingsun bi harfin rupane pengucap bi harfin kelawan huruf musyarrikin kang nyekutaken kalwawi kaya wawu al fa'ilan fa jumalan iku pira-pira jumlah kanat ana apa al mutaatifatu pira-pira lafat kang atof-atofan au mufradatin utawa pira-pira mufrad ka akrim kaya lafat akrim mulyana sira al ulama ing pira-pira alim wa habis lan ngekero sira diaraka ing pira-pira masira wa atik lan merdekano sira abidaka ing pira-pira kawula sira wa kata sodak lan kaya lafat tasodak sedekah sira anal fuqara ing ngatasi pira-pira wong fakir wal masakin lan pira-pira wong miskin wal ulama lan pira-pira ulama iku sawaun padha uga asikot utawi yen to den tekakaken apa mutaatifat asikot ana ta utawi yen to den tekakaken apa mutaatifat li gharadin krana sejawahidin kang siji satu tujuan amla utawa ora wa sawaun lan iku padha uga takodama utawi yen to dadi dingin apa alistisna alaiha ing atase mutaatifat am ta'akhara utawa dadi keri apa istisna am tawasata utawa nengah-nengah apa istisna Fadabiri mongko utawi tetembungan ingsun bidzalika kelawan mengkono-mengkono yaudu lil mutaatifat ila akhirih iku aula luwih utama miniktisorihi tinimbang ngringkese asal tinimbang ngringkese kitab asal alama ing atase perkara idza ta'akhara ing dalem nalikane dadi keri apa istisna wa kilalan dan aturaken lil akhiri bali maring kang akhir lil akhiri bali maring kang akhir fakot hali bloko lianau krana temen suni akhir iku al mutayaqonu kang den yakini wa kilalan den aturaken insi kolamun den tekaaken apa al kullu sekabehane li gharadin krana sejawahidin kang siji ada mongko bali apa istisna lil kulli maring sekabehane kahabastu kaya lafat habastu ngeker sapa ingsun dari ing omah ingsun ala akmami ing atase pira-pira paman ingsun saking bapak wa waqaftu lan waqaf sapa ingsun bustani ing pira-pira bustani ing kebonan ingsun ala ahwali ing atase pira-pira paman ingsun saking ibu wasabal tulan nyawisaken sapa ingsun sikoyati ing inuman ingsun lijironi maring pira-pira tangga ingsun ila ayu safiru angin yen to lelungan sapa kabeh angin yen to lelungan sapa kabeh wa ila lamun ora insika li gharadin wahid ada mongko bali apa istisna lil akhiri maring perkara kang akhir fakot hali bloko ka akrim kaya mulyakna sapa sira al ulama ing ulama wa habis lan ngekero sira diaraka ing pira-pira masira ala aqribika ing atase pira-pira kerabat sira wa atik lang merdekano sira abidaka ing pira-pira kawula sira ilal fasaqata angin pira-pira kang fasik minhum saking abid wa kilalan den aturaken in utifa lamun den atofaken apa istisna bil wawi kelawan wawu ada mongko bali apa istisna lil kulli maring sekabehane wa ila lamun ora utifa bil wawi falil akhiri mongko maring kang keri wa kilalan den aturaken
Mustarokun iku kang den sekutuaken baina audi ing dalem antarane baline istisna lil kulli maring sekabehane wa audi lan baline istisna lil akhiri maring perkara kang akhir wa kilalan den aturaken bil waqfi kelawan kandhek ai lanadri tegese ora weruh sapa ingsun ma ing utawi apa iku al haqiqatu haqiqat min huma saking auduhulil kul karo auduhulil akhir min huma saking auduhulil kul karo auduhulil akhir wa yatabayanu lan dadi pertelo apa al muradu perkara kang den karepaken alal akhirataini ing atase kaul loro kang akhir mustarok karo waqfi kuwi bil korenati kelawan korena haitsu wujidat ing dalem sekirane den temu apa korena fala khilafa mongko ora ana persulayan iku maujud kama kaya perkara fi qoulihi taala ing dalem pengendikane Allah taala walladzina lan wong akeh la yad'una kang ora ibadah sapa alladzina ma'allah ing dalem saratane Allah ilahan ing pangeran akhara kang weneh ila qoulihi tumeka maring pengendikane Allah ilaman angin wong taba kang tobat sapa man fa innahu mongko temen suni istisna ilaman taba iku aidun kang bali lil kulli maring sekabehane bila khilafin kelawan tanpa persulayan wa qoulihi lan ing dalem pengendikane Allah taala halimul sapa Allah wa man lan wong qatala kang mateni sapa man mukminan ing wong mukmin khotoan haliluput ila qailihi tumeka maring pengendikane Allah illa ayyasuddaku angin yen to sedekah sapa ahlul maktul angin yen to sedekah sapa ahlul maktul utawa warasah fa innahu mongko temen suni qauluhu iku aidun kang bali ilal akhiri maring kang akhir fa innahu mongko temen suni istisna illa ayyasuddaku kuwi mau temen suni istisna utawa qauluhu illa ayyasuddaku iku aidun kang bali ilal akhiri maring kang akhir ay adiyati tegese diat dunal kafarati duduk kafarat bila khilafin kelawan tanpa persulayan amma qauluhu anapun utawi pengendikane Allah rupane walladzina lan wong akeh yarmuna kang dalih sapa alladzina al musonati ing pira-pira wadon kareksa ila qailihi tumeka maring pengendikane Allah illal ladzina angin wong akeh tabu kang tobat sapa alladzina iku fa innahu mongko temen sene qauluhu walladzina yarmun kuwi iku aidun kang bali lil fainahu mongko temen sini qauluhu illal ladzina tabu mongko temen sini qauluhu illal ladzina tabu iku aidun kang balil akhiri maring kang akhir lalil awali ora maring kang kawitan ail jildi tegese jilid qatan kelawan mesti lianahu krana temen suni romyu iku hakku adamin hak adami fala yaskutu mongko ora gugur apa hak adami bitaubati kelawan taubat wa fi audilan iku tetep ing dalem baline istisna ilal ladzina tabu lisani maring kang kaping pindho aya adami qabuli syahadati tegese ora nrimo paseksen al khilafu tawi persulayan falal asoi mongko ing atase kol aso tukbalu den trimo apa syahadah walasani lan ing atase kol kang kaping pindho la tukbalu ora den trimo apa syahadah wa kharajalan kejaba bil mustaroki kelawan perkara kang wa fil matni musyarrikin kelawan huruf kang nyekutoaken apa ghairuhu liyane musyarrik apa ghairuhu liyane musyarrik kabal kaya lafat bal walakin lafat lakin wa aulan au fala yaudu mongko ora bali apa zalika mengkono-mengkono ghairuhu apa mengkono-mengkono ghairuhu illa lil akhiri angin maring kang keri wal asa utawi kaul asa iku anal kirana temen suni bebarengan baina jumlata ini ing dalem antarane jumlah loro lafdzon ing dalem lafate bi anta atofa kelawan yento den bi antu tofa kelawan yento den atofaken bi antu tofa kelawan yento den atofaken apa ihdahuma salah sijine jumlata ini alal akhari ing atase wenehi iku layak tadi ora natrapi apa kiron atas wiyata ing madaaken bainahuma ing dalem antarane jumlata ini madaaken fi hukmin ing dalem hukum lam yuzkar kang ora den tutur apa hukum
wa huwa utawi hukum iku maklumun wa huwa hale utawi hukum wa huwa hale utawi hukum sing lam yuzkar kuwi iku maklumun kang kinawruan li ahadihima kedue salah sijine jumlataini den weruhi min kharijin saking perkara kang liya dalil lain fayutafu mongko den atofaken apa wajibun perkara wajib ala mandubin ing atase mandub au mubahin utawa ing atase mubah wa aksuhu lan suwalike yuktafu wajib wakilalan den aturaken yaktadiha natrapi apa kiron ing taswiyah fi ing dalem hukum lam yuzkar misalu tawi contone kiron iku khabaru Abi Dawud khabari Abu Dawud laya bulanna aja ngoyo temen sapa hadukum salah sijine sira kabeh fil mai ing dalem banyu ada imi kang meneng wala yagtasilan aja adus sapa ahad fihi ing dalem makdaim minal janabati saking adus junub fal baulu mongko utawi ngoyo fihi ing dalem makdaim iku yunajisuhu najisaken apa baul ing makdaim najisaken apa baul ing makdaim bisyarti kelawan syarati tanajus kama kaya perkara wa kang utahi maiku maklumun kinawruan wa dzalika utahi mengkono-mengkono tanajus iku hikmatun nahi hikmahe panyegah kala dawuh sapa ba'dul qaili setengahe ulama kang pendapat bisani kelawan pendapat kang kaping pindho yaktadiha kuwi fakadza mongko iku kaya mengkono-mengkono tanajus dawe fakadza mongko iku kaya mengkono-mengkono tanajus bil baul al ihtisalu utawi adus fihi ing dalem makdaim lil kirani krana barengaken bainahuma ing dalem antarane jumlataini wa min amsilati dzalika lan iku saking pira-pira contone anal kiron lakhiri lan iku saking pira-pira contone anal kiron lakhiri qauluhu ta'ala utawi pengendikane Allah taala rupane fakatibuhum ayat fakatibuhum al ayatan nurusna sira ing ayat